Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi. Kita waspadakna kaya murite nyong loro. Si lupit karo si slenteng. Cahyane kayung mencorong temen koni si lupit atawa saridin jajal kaya ngapa. Assalamualaikum lupit. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masyaallah, masyaallah. Hayong fasih. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mal khabar bi ana hada laili fi hadhihi walima. Naam, syukron katsiran bi nila fi sihati wal afiyah. Masyaallah, masyaallah. Ya, try mu lagi apa? Ngimplang tuh. Kari sing siji. Ya. Assalamualaikum selendang. Waalaikumsalam tai. Eh, bocah. Kiai kata. Ya. Pan sabar wong nyatane krungu ya. Aduh. Kiai Ma'ruf neng pesantren Banyu Bening ya dihormati karo seluruh umat yang ada di sini. Uluk salam ke wajib dijawab. Sing salam ke sunah, sing jawab wajib. Jare sapa wong ana salam sing ora wajib dijawab? Angger dijawab malah salah kok. Ush. Salame apa? Salame imam, angger lagi jamaah kaya aja dijawab. Engko imame assalamualaikum, makmume waalaikumsalam, bubar kok, Kang. Wong belajar agama aja ngotot. Ya, iya bener kowe. Santai bae, sing penting ikhlas. Ikhlas. Bisa mentas sing neraka mlebu maring sawarege. Swarga kok sawarga. Suarga. Lah yen nang suarga kan sawarga. Iya ta iya. Sama nang dunya. Ya. Perpan nginung ciu dilarang agama. Ya. Monggo apan mendem nang harus nang akhirat wis nang suarga oleh. Ya. Pan delembuk. Monggo nang nang suarga oleh. Pan mendem pan nang nang suarga oleh. Ayo gue ya. Heeh. Ya panggungan orang ngedun namanya ngajak di sewa maning sup wis cup ya terakhir wis liani pirang-pirang iya ya keduhuran kangelan dengak penontonnya iya ya bisa nukon ngomong-ngomong tai sih manusia kan gudang tai oka mulanya anak ngaji toharo paham leres kiai bener kon jagong lupit saritin kon jagong iya serendeng nun kon dundang muni dalem ngono mbiyen dalem ta ning huruf arab lah kau anger nun ana nun wawu hamzah hooh hamzah iya iya pekalongannya hooh primen kon malana tambah jiji maning apa hara comal wis kagian ditundang kiai nek enggak apa-apa di tes ilmu ini kan orang bisa kan keproksisan kan aja kayak gue ya boleh iya tau iya lah kan gak yang bisa bahasa Pekalongan nyosi gak yang lucu bahasa Batang pimen eh pimen lucunya pimen bahasa Batang anak bakul ayam ya. Tuku ayam 5.000 ya dinyang 6.000 digawa balik ya, bojone ngomong pimen lah wong ayam kulaan 5.000 kok dinyang 6.000 kok gobeli terus gobeli lah pimen sih lakek kira maksudnya ki wong danyang 6.000 kok digawa balik ya. Kaya kowe diwekna dikekno lakek kira
Gobeli. Mangane nek tekan sing arep digobeli kuwi ngruweki silit to iki gobel-gobel-gobelan ngrecek apa kok ya. Iya bener. Selendang nun. Ki aja kepreken bangset. Tas mangan jengkol prek-prek kaya kowe. Mangan jengkol paling-paling 20 iji kok. Paling-paling 20 iji. Kon pengin? Pimen. Endah bar mangan jengkol endah ora mambu jengkol. Ya kepengin opo pimen resepnya? Gampang. Pimen coba. Carane bar mangan jengkol, ya. Nginung. Banyu putih. Iya, terus. Terus mangan pete. Terus. Pete. Oh. Nama bune pete. Ya sebenarnya ora mambu jengkol lho. Iya ta iya. Pengen orang mau mampu nih anak apa? Pengen orang mampu cengkol, orang mampu pete anak orang, iya, mangan tai no. Ngatur orang langsung ngepampak tim ki konjung terus ada foto foto ko romo penemban ya bocah kayak oli sopan keliwat be kon miki ngaji masalah najis. Kon bisa medarakan perkara walimatul khitan apa ora? Jawab. Imen kang. Bu temen. Kon sih gawe gara-gara ngomongin mulai ini wassalamualaikum salam tai. Iya hukuman ini ge. Ya suara apa? Cemening nyong siap ya kang ya? Iya. Iya wis suara apa? Muter kayak panggalan. Kayak panggalan. Sing arane walimatul kitan kuwe melune ngajine ngaji toraho. Toharo. Toharo. Bersuci. Kuwe sunahe Nabi Ibrahim alaihi salam. Ibrahim ah. Nyong undange Ibrahim anger koneng daerah Persia undange Abraham. Abraham iya betul. Iya, Abraham. Oh ya, nyong Tegal ya Ibrahim. Iya. Rohim sih. Rohim. Kuwe Nabi Ibrahim alaihi salam niku duwe bojo loro. Bojo sijine arane Siti Saroh. Umure Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam 80 tahun durung dua anak. Barang dolan maring Irak neng Babilonia, Nabi Ibrahim dihadiahi dayang-dayang. Dayang-dayang enggak apa. Dayang-dayang arane kene ya sinden lah. Ya bener kaya nyong ya. Ya kaya kon warkonta duduk dayang-dayang si? Oh. Eh? Siapa? Kon layangan petekan kaya kasih ngayong lemu nemen. Ya petekan tuh gelan dream. Nah seneng aneh. Ngomong sinden kok orang kena bongkot pucuk ya kon. Kiki kiki kiki. Yang penting waras lah. Iya yang penting waras. Aja kesirian kero. Cecere. Ora. Cecere tau karena pendampingan terus. Rata edan. Tak tonga kena, semoga-moga cari nyong takun. Amen. Yang takun bisa ditonga kena karo patir-patir. Okay. Satu dulu ngekon monggo untuk lanang kae. Okay. Di rasa nih sih cici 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 cici. Sotako ya. Sotako lah. Iya masih tentute. Oke, pluk-pluk terus nak. Laniku barang Nabi Ibrahim alaihi salam sunat. Siti Hajar meteng lahir Nabi Ismail. Ismail ngalaihi salam. Terus nalikane taren pandiwayo Dewi Siti Sarah ditakoni Nabi Ibrahim kon gelem tak wayo karo Siti Hajar. Jawabe gelem tapi dadane dingin nduk nduke mateng. Wis sembromong banget. Alias sembromong. Panas. Panas. Dadi laka sing arane wong wadon gelem diwayuh langka. Iya bener. Kaya ngurung tawanan yo. Langka. Saliyane bojone nyong. Bojone nyong ta diwayuh siji, diwayuh telu, diwayuh papat mesti gelem meneng. Iya. Nggo masak endhog ta ora mateng. Eh? Gawe kambir guling lah kowe mateng. Ngene ya. Iya. Iya, dadi luwi ngep-ngep.
kebisane meneng pi men maksud. Meneng perintah tiga lunga klengerobek. Menenge klenger. Iya. Kena weruh yo gawe sinden ayu mari rumah pe mendelik mecicil. Mecicile mecicil ngecengker. Terus letter 5 menit bok. Iya, karo nyekel parut. Sing go apa? Ngampleng. Sika. Ya ngau helm. Ya ngene. Kegagian, santai bae kegagian-kegagian medang be durung kok. Anjop langsung celingkrik mene ya. Iya sih derane wetang kopi pe urung metu. Sampe santai bae kalem. Teh botol e gelem. Anyong areng nginum teh botol nguyuan. Oh. Sebab itu mengandung nitrat dan nitrit. Oh, kita mendunge kamerane ning ngene pan gua apa kek. Tak pesen apa wetang anget? Eh? Tak pesen apa wetang anget? Wis. Eh wis. Kok turu. Matak me uyah sih. Pengertian. Ora ri urung men tak pesenane me uyah sithik karane ndang. Iya. Wong bujur raimu ya. Kon kayong sentimen-men sih karo Peti. Embo, wis ngarane nyong mencintai nyong ping pirang taun ora tak tambah sih. Ya ora kelakon lah. Ora kelakon. Ya pikir nyong nyong bojone kon, Pet. Pimen. Bisa kaya tengis tumumpang tahu ya. Kaya cecek tumumpang kebo. Nah, senengan. Terus primen. Niku sunai Nabi Ibrahim, tapi wonten bangsa sing melaksanakan sunat tapi bukan masalah syariat atau hukum, tapi masalah keadaan fisik. Maksude ana bangsa sing arane suku Semit. Suku Semit kuwi sing saiki arane muni Asmat. Bisane disunat, bisane disunat ikute dawane rongkilan. Kue ikut tok durung gagange. Rongkilan ya. Dadi yang ngerenguyu ya apa kok kayak pelabuhan di sebulna omang. Tuh pertamanya kayak gitu tuh nguyu prudung. Iya kayak ngono. Kici niku lorone ngerkumpul karo bojo tanjingna neko. Angel wal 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 wal. Akhirnya suku Semit memotong kulup atau ikut del. Ya, iya ya. Nggih. Sing arane wong sunat niku miturut kitab niku kudu pucuke dikethok terus procol ndase kudu katon. Kudu kaya kiye bentuke harus. Bentuke harus kaya kini. Mendolos. Nah, ya mendolos. Soale iki tempat nguyuh. Ki bolongan orang kena terhambat. Oh. Angger bolongan terhambat ikut berarti esiana turane uyu. Najis iya. Secara ngaji toraho. Toharo ora sah. Ora sah nggo salat. Paham? Iya iya. Mulane sampean yuk bojone engko tekan ngomah dideleng-deleng menuhi syarat apa ora. Kadang kala ana sing gedhe ana sing cilik. Kadang kala ana sing ditekuk ning kene jebak. Nah. Ki angger sunat kuwi ning Bali ki mulane ukir-ukiran ki. Berarti menurut pesanan ya? Apa? Menurut pesanan. Mbok sunat saiki menurut pesanan. Ari wae dalange sih kaya angger nyong biyen sunate. Amen. Ora oli yo. Sik kok nganggo linggis wae. Ora oli mangan nduk, ora oli mangan apa tapi nyong kan bener. Iya. Sunat nyong mari dengan di telung wulan. Si pipen. Muntane nganti seprene polang sih. Telianan dengan denge. Telu. Pating seruidil ya. Iya, pating seruidil. Nyong jaman iki raya nak. Orang nanan dengan denge ya, beli bana dengan denge. Orangnya kemanisan cari jamu. Sing nyawang ya si Nur ya. Si Nur dek. Tunggulah takon. Ya. Nyuwun sewu kiai. Apa? Angger wong Islam niku detail, artine rinci. Ngarani barange wong lanang kuwe angger durung disunat arane beli. Oh. Sing ana pucuke. Iya. Ki ngaji toharo dadi saru. Sing padha kuat kupinge. Wong ngaji sing arane ngaji kesucian. Iya bener. Angger wis diguang kulube del, mulane ngundang bocah lanang kulub, kuwi panjute pucuke sing beli ge, sing diketok mau. Iya iya. Sing jare munine arane ikut, ikut. Kulub. Sawise wis kaya kuwi diprucul. Mulane yang ngerwis sunat arane jelek niku
Dia ilmu ya, ilmu aja diguyur, diterangkan teman-teman kok. Penting gue. Penting. Mm-hmm. Ya, tanggapannya belarang ya. Iya. Angger, sing loro kowe ning ngisor. Iya. Kowe angger durung dibungkus nganggo rektum. Ya. Loro kowe arane gijil. Tapi yang harus dibungkus nganggo rektum arane kontrol. Oh. Kayak kowe. Paham? Iya, mbok dibungkusnya kresek. Rimu. Kowe arane rektum. Rektum, oh. Mm-hmm. Iya nyong ora pati paham. Ya wong kon wong wadon. Iya, iya. Wong wadon iki lak kepenonjolan langka, anane belekan. Ya. Wong wadon sunat apa ora? Iya, kudune sunat. Kowe nyumpan takon kowe miki. Angger wong wadon ora sunat. Kowe angger nguyuh. Barange kudu diselentik-selentik ping pitu. Tes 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 ngono. Nang ayung jarem oh. Ya kowe miki salahe sunat ora sunat. Wong angger sunate wong wadon arane selam. Oh, selam. Paham ya iki iki ngono padane ngono iki kudu digesrek iya. Close up om. Ya digesrek, diamplas, sejuwin nggo syarat. Angger ora kowe gatelan. Oh. Nek gesrek cawet pe langsung ya kowe. Kowe angger wong Pekalongan ngarani purusente kowe kaya kowe. Iya iya. Mulane bener. Anane ngaji toharo, ngaji bersuci karena menungsa kowe panggonane salah, panggonane barang sing kotor. Iya, betul. Arane manusia. Akeh sing mambu. Jelas. Ora santri, ora kiai, ora tukang becak, ora bakul bakso, ora kuli bangunan, pada pantak tuduna tak cengel napa sing ngerti dhewek. Endah detail ndrek kaya ngapa? Rongokna. Suk. Astagfirullah. Sayang maringnya kaya kake nemen sih. Ceri-ceri. Jata rokok kudu dingin walaupun wadon ngerti yo. Sinden lo kan ngerokok. Sinden tau ora sing nginti lo. Ah, bener apa sih? Ya. Anjuk tim iki. Mata. Kotoran sing metu sing mata rane apa, Pet? Belek. Belek. Cungur. Iya. Kotoran sing ning cungur kuwi anger garing arane upil. Angger sing teles arane umbel. Upil rasane a sin. Nah, mulane ngerkon jangan asem uyahin tong aja kuatir. Pimen sih? Ngudek upil bae kira-kira ngono sak sendok ngono terus dikubur ya kayak ngono. Arane jangan asem rasa upil. Lah. Wis guna karo lanange kon kok apa arane? Tambah demen. Demen-demen. Tambah guyih, guyih, guyih. Nah. Kuping. Heeh. Jelas. Banyu sing metu saka kuping bahasa Arabe al-qafakun. Karena bahasa kene kopok. Iya iya. Durung cangkem abobe kaya kaya. Durung mening. Apa? Kelek. Iya. Durung silit. Duh. Terus tanggane, tanggane silit mambu kabeh. Mulane anger ora bersuci niku mangke sembayange mboten sah. Banyu wudune ora sah, ora diterima karo Gusti Allah. Astagfirullah. Ku bisane sembahyang hukume wajib. Gentenan sing terang lagi ya saridin aja nyong bae. Wong bayarane padha kegiyen mene. Kegiyen. Iya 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 iya. Wis kaya ora sabaran temen ya. Yang bayare tambah ya kena orane nggo nyicil urgent. Aja kuatir. Langsung kowe jatahe Pak Ul di biar nasi kris ya kena arane ya kemikan jek ndi mening bisane sembahyang kowe bersifat wajib ngeten kok yai napa-napa ingkang domong nasi serendang niki wau menungsa niku mboten duwe napa-napa. Angger menungsa niku bisa kuasa maring panca indera, laka menungsa bisa mempertahankan rambut endah jangan diputih, langka, iya, untu endah jangan diompong. Ompong. Mangan kepenake kaya-kaya, menghirup udara, nyedot angin, ambekan, nyong ora tau mbayar, kuwi angine sapa? Prengasane. Sawangan nyawang gunung enak, nyawang wong wadon kaya mekces, anger sing ayu. Iya bener. Are nyawang petitan nang nek kaya nek
mewu. Cokaya kowe. Ngeces karo nek. Kene terus duwek ya kowe. Engko niku kabeh canes gadane kula. Tapi lama juda illallah. Setiap sing mawujud niku afale Gusti Allah. Mulane kula bisa nyu sujud karo ngarsa dalem Allah endah nyong dingin slamet wong nyong niki agak wong duwe agama. Lah agama niku sing go bedakna antarane menungsa karo kewan. Ten pakaryoso nganakaken waling matul hitan karena menungsa nyong gede ini sebenarnya durung tahu weruh anak kucing melaksanakan waling matul hitan. Iya selendeng lagi tafakur kang aja di goda-goda. Sami contohipun ayam jago kang ngerpal numpaki babon atur tawana ayam jago nganak kena ijab kobul ya langka pimenteng ya langsung ditotol dara kaya kaya dari kok babonnya melayu Melayu. Melayu nih babon si pandi tumpaki jago kita tuh melayu weti lurung gon sing penak kayak gimana nggak ngerus lu rolling gon dekem kayak gyo ya nung ayam bab ayam jago nih celingkrik wik kayak ga nggak ngerus rampung ayam babon itu giri kayak kowe paham ya jago ya eh kowe jago tapi yang ngerpenungsa kaya orang kudu poyan karo waline ana siksane saksi siksa saksine loro ya saksi biak lanang saksi biak wadon mas kawin tak relatif bang karena jadi bayar lah kayak utang mau mas kawin emas kurang kira-kira orang di duitnya tidur kebutuhan iya terus ijab kabul sinaran ijab kabul bapaknya waline mas rana kita pas rana kon mandi tunggangin borong itu kebobolnya kon jadi ngerana wong lanang beli gak bawa wong wadun orang pamitan karo bapaknya orang pamitan karo wali ini berarti gue kewan bisa gue coba pangkat-pangkatnya usah ya abul laporan tuh pada laporan kiai laporan primen kulo diutus kali sampean dikengken keliling tigang pulau bareng karo slendeng sing pertama kulo niki manjing maring pulau goneng pulau niki wonten kewan kedek lagi gendong anake barang repan jukut gedang kepleset tiba keteke wadon kecembet pring ketek cilike niku anak-anake pada nangis karena durung disusoni durung dipakani sementara mbokene ketek kowe kecembet pring rumangsane kula kayong ora isep ora tega niku tak tulungi si ketek wadon gedange tak penek tak sogena mangan gelem nyusoni anapa akhirnya sing luka napa ya tak gebuk nang kami jara tak semprot-semprot na barang ketekepan mancing maring alas nglingo kalian kulo keteke jebulane bisa ngomong kiai ngomongnya primen katos niki matul nuwun Saridin kon wis nulungi aku kapan waktune kon butuh aku tinggal ngundang aku mesti teka Saridin ngomong aja gue sama kunyo kok oh iya ngerasa aku apik terus saya sampe nikah terus niku kulo jujuk maring pulau kedua niku wonten gombangan iwak anak iwak siji iwake layinah menjeng iwak layinah ya
ora alip tok sing lagi nah. Alip lagi ini kan alip sing menjeng ya. Iya, dadi iwak-iwak lagi nah. Nang resipur gue lagi nah nemen gue. Nah, por. Au. Au. Terus iwake tak balang akan maning maring telaga Gombangan biur. Aku iwake nyilem bareng nyong panlunga, iwake nyuwiti. Ya gue, lah kurang lirik jebulane iwake bisa ngomong kiai, ngomongnya kayak kiye. Matur nuhun Kisanak, kapan waktu nesliramu butuh bantuanku, aku siap ngerewangi seliramu Kisanak. Terus silem malih niku. Bareng muncul maning, kula panteka, terus ngomong maning. Ngomongnya kados niki. Matur nuwun Kisanak. Sampean wis gelem ngrewangi aku, tetulung karo aku. Kapan wektune aku bakal balas budimu Kisanak? Terus siwake apa ngomong maneh. Ngomongnya kaya kiye. Oh wis oh. Barang kula niki nulungi iwak kula nyabrang malih maring pulo sing ping telu lan iki gumunemen. Anak kupu kecangkol goning garang gati pandipangan gonggo, gonggone gede nemen. Jerit-jerit kupune njaluk tulung kados ngaten. Tulungi aku, tulung aku kena garang gati, tulungi aku. Kulo kan asale mboten ngandel yen kuwi suarane sapa apa warane kupo. Kulo tak pereki. Barang tak pereki tak senggol kluthik ngono. Terus weru ana wong kupune ngomong maning. Aduh Mas, beneran cepet tulungi aku kena garang gati, cepet tulungi aku. Loken kupu ngundange Mas. Kupu menjeng to. Kupu menjenge para nemen kowe nang. Kisana. Nah terus niku barang kula pan pamitan tak cukut cekset. Gonggone tak gusa niku tak cukuti garang gatine tak umbulaken mabur terus ngomong maning kuwun. Terima kasih Kisana wis nulungi aku. Kapan waktune kon butuh bantuan tinggal sebut namaku 3 kali. Kue kupu, raina mbak nemen kupu nih mau shooting gue mau. Aja soal hasut deh lah. Yes, aja dureh-dureh kon kue nulungi kewan-kewan sebab si kiai repan ngajarakan perkara khairunnas anfa'uhum linnas. Sebab menungsa urip ning alam dunia sing arane hablum minallah. Raga diwene nyawa, ragane nggo tobat taat nyembah karo Gusti Allah. Karena raga kadangkala sering dinggo kanggo gawe pekerjaan sing dilarang dening Gusti Allah. Padahal raga daging, raga balung, raga otot, raga limpa, tenaga lan sapi turte sing ana ning jeroane menungsa kuwe paringane Gusti Allah. Ambekan ora susah ana kompresore wis bisa dhewek ya. Ya kuwe ngising ora susah ndadek disedot ngeden bae metu. Kuwe nyong sing gumun siji kiai maring Gusti Allah. Apa sih? Nyong arep kumpul karo bojo. Kuwe sing metu dudu uyuh ya. Padahal dalane padha. Nyong ora pisan bayangaken Yusuf besok bergaul karo bojone sing metu yuh bisa kaya blok-blok-blok-blok kepek kok ya. Banjir. Hebat temen Gusti Allah. Klepe primen donge kowe. Menan. Iki lorone ilat. Rasa asin ya ana nggone, rasa pahit ya nang nggone. Ngature primen kowe donge. Nah kowe. Mulane nyong karo Gusti Allah kaya ngacoran terima kasih nemen. Tak tim nemen. Lah iya. Kanggo tobat kelawan taat
nyembah karo Gusti Allah. Angger kablumi nanas pimen kowe. Kablumi nanas ke maksude besok yen nyawane wis ilang sakaraga wis tau dikenang karo masyarakat yen ragane wis tau nguntung na wong liya. Angger durung bisa nguntung na wong liya, sing penting aja gawe rugine wong liya. Titik. Nggih kaya nggih. Iya. Lupit. Dalem. Serendeng. Dalem. Ayo kadang tengah. Pada pene goyang. Kie ana negara arane negara Medang Pari. Negara Medang Pari duweni adipati sing arane Bupati Patalon. Bupati Patalon kuwe mbangkang perintahe Raja Medang Pari Sang Prabu Kuntaraningrat. Janet Kuntaraningrat. Bupati Patalon nganakaken pemberontakan-pemberontakan, perampasan-perampasan gudang senjata, gudang minyak kalawan, gudang duit sing arane ebang-ebang. Kue dicolongi karo Bupati Patalon. Siji bae lakas sing bani nyekel Adipati Patalon senajan kejahatane tumpuk undung. Rencanane Bupati Patalon arep panjongking kawibawane negara Medang Pari. Negara Medang Pari repanti rebu karo Adipati Patalon. Oh welang oh ai mulane sliramu kiye tak usir saka pesantren makili para santri-santri. Keprake nganggo tugelan anu kok gendel. Kon nyabrang maring negara Medang Pari temonana Adipati Kuncaraningrat. Kon daftar dadi relawan. Cekel Adipati Patalon amar ma'ruf nahi mungkar kuwe cocok kalawan ayat sing monineku anfusakum wa ahlikum nar. Jaganan keluargamu lan dirimu saka siksaning geni neraka. Supaya manungsa ditulungi mentasakan neraka manjing maring swarga swarga. Sanggup nggih dalam sanggup mangkat jigra lumambah kemeneh tak sangoni raharja kelawan pasuki tak sepul nganggo hijib nasor muga-muga belis orang didi setan ora doyan mangkat nggih ngestuaken dawuh fuh fuh nyong tak nambahi sikoh bangsir kapret raine to mangkat nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh kan meret petung ulang ngantem bangset on. Alhamdulillah.
Eh? Alhamdulillah, Bim. Yang tugasnya ringan. Eh? Ora melu. Lu kasih saritin sih. Selendeng. Nun. Gimana? Duh, kayak yang berat itu. Hari sana panggilan berat. Nah, apa tadi? Baik kok. Kon wis sehidup semati janji karo si Lupit kon santri loro tak kumpamakaken kaya dene batang karo budung. Istilahnya kaya menetem ya. Ibarate kon ke sinden loro sing ora kena pisah. Karena kembar sial. Sial. Kon mana mangkat dibantu kakangmu Slendeng. Si Saridin mengkopan berjuang nyekel Bupati Patalon. Kamangkap Adipati Patalon gue sekti mandraguna. Susul bantunen si Lupit. Wis mana mangkat? Aduh ya Allah. Aduh ya Allah. Napa kowe? Ya Allah, ada serangan emah mendadak. Aduh ya Allah. Lah miki ora apa-apa kok. Keprimen. Miki ora apa-apa kok. Apa? Miki ora apa-apa. Sekarang emang penyakit nang tekanin dadak kok dobol. Aduh ya. Ya Allah, aduh emah, aduh emah. Aduh ya Allah, ya Allah. Kayak ke teman peri teman amual, maris peri kembung. Aduh ya Allah, itulah gejala emah. Aduh. Aduh ya Allah. Aduh ya Allah, pindah maring kikir emah. Aduh. Anak mama ya pindah. Kayak encok pindah-pindah. Aduh ya Allah, tuh encok kunyok ya. Aduh. Kita mentang ibu bisa kita. Aduh ya Allah. Ya, lagi ya. Kok tiba kayak telat maning tiba kayak. Telat maning kayak laki hitungan detik tiba kayak. Ya ngandel bro. Aduh, ya Allah. Ana wong mriyange diguyu ya ya aduh ya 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 Allah kayak pindah maning ya aduh nah pindah maning di maning kowe mae pindah maning bruto aduh ya Allah ya kita maning ya ya Allah tangi maning dene sak tangi ora bisa ah terus apa lagi ora lah tiba maning ora ya aduh lepas ora ya ye ora apa-apa Slendeng wong arane kon lagi mriyang ya ora apa-apa. Nggih iya. Oke, terima kasih ya Allah. Nyungnya biasanya ngger waras ora tau nolak kok. Ya Allah ya. Pengen istirahat. Tapi wingi goneng comal kowe anak. Wonge waras tapi ngakune mriyang. Bareng rong dinane wong kowe mau ketabrak sepur. Pengen rasa ndak sepecah. Wetenge modal-modal. Kon seneng ya ngarep nyoba di Padang ya. Pan maris apa paling-paling maris umah kaya Pak Gubon. Tepuk. Pungganan. Nyong njaluk kaji-kaji. Wong pan nglawan Adipati Patalon musuh sing hebat. Ngen. Ora ngene kepret sampean. Kiai kok ngepret. Maring kiai kok. Ya wis, kontak ngen Aji Lembu Sekilat. Wis. Apa? Lembu Sekilan. Takon teng. Khasiate apa? Khasiate apa kowe? Lembu Sekilan biyen tak nggo si kiai jaman ngadepi Landa koning perang kemerdekaan. Berarti sampean tentara meteran ya? Meteran, kemeteran. Terus pripun iki? Landa nembak karo si kiai. Barang Landa nembak, prengasane Landa sing nembak kena padahal kurang sekilan. Stop ya. Stop. Kue pelurune ora kena. Kurang sekilan pelurune tiba. Top nemen ya. Barang jaman pemberontakan, si kiai dibacuk karo G30 SPKI. Prengasane sing bacuk kena, padahal kurang sekilan. Stop nemen ya. Terus ngantikan si kiai tahu pan ketiban kelapa. Barang si kiai ngatrapaken Aji Lembu Sekilan, kelapane kurang sekilan tiba yang lemah. Sirahe wutuh. Sirahe wutuh. Idih enton lemu ya. Weteng kowe. Saiki pantak kowe kena karo kon. Sungkan temen. Dengan ilmu hebat temen ka sungkan pimen. Apa? Kon dengan ilmu pentolan temen ka sungkan pimen maksudnya kok. Oke. Aji Lembu Sekilan. Iya. Ditembak. Orang kena. Orang. Atau ini kena tapi orang kena, orang kena kurang sekilan tiba nah dipacok nganggo gobang iya katanya sing pacok kena padahal kurang sekilan nah ketiban kelapa
katanya kena. Padahal kurang sekiran harus tiba. Nah, hebat toh. Hebat primen, nang renyong kumpul karo bojo primen. Si primen. Katone wis kena padahal kurang sekiran oh ya. Bojone yo bisa ngamuk kok. Durung mancing wis metu kaya kowe ya. Iya ya. Ayo niat apa ora Mas kaya ya. Kecret tok eta. Iya karuan kecret toh. Nek kaya kiye durung mancing wis cerut lah. Aduh. Ya ta iya teng. Cerdas kan Mas Elun. Diganti bae wis. Ganti nganggo apa? Duit ya, men. Ya sing real nyata bae. Aku njaluk oewang, uang meneh. Kerjaan lo awak. Oewang. Yen meneh. Kagian. Eh cilik. Aku ora duwe duit. Mau kasih dingin Pak Bupati ka meneh. Lah meneh remu ora meneh. Ya itu remu ne. Bocah. Ya wis ketak ngen duit. 50. Iya wis marani. Endole pire sih 50. Diloro telu. Cuma ngewo karena sedih koroi men ge paling nemani. Iya ge 50. Nah, gimana 5 ribu balik kena ya orang bisa pemberian pertama ya jangan oh ya karena pada pengen 5 nih oh kelakuannya ya kue ya Allah temen-temen ngapu assalamualaikum mengaturkan terima kasih atas uangnya saya ketewu 5 eh pirang sih seketewunan lima yun pamit hati-hati inggi selendang nun kan ditambahi ke apa kan ditambahi sekali ditambahi lah kan wong loro eh nyong karo lupet ya iya. Oh iya wong siji 50 berarti ngger wong loro berarti 200 100 oleh mundur kowe kon aja kelalen mboten kok napa kowe kon mengko anger balik meneh maning nggih kowe engko si kiai kan pecine wis rusak kowe tukokna peci sing anti air loro ngangge duit niki napa iya ngimpun jelas ten takon terus di Samsune rong bungkus. Angge duit niki? Iya. Peti 2500. 200. 20500. Loro berarti 25. Ora kowe sih. Siji pira? Peci nopo sih capek? Pokoke sing anti air. Pitung ibu, pitung ibu wis. Nah, aku iya bu. Tak jatah pe pitung ibu cakap ken. Iya wis. Pitung ibu loro berarti pitu likur. Nah, eh, 14. 14 ibu di Samsune loro di Samsu siji 10 ibu. Rong puluh ibu ditambah 14 ibu berarti perpak rong puluh papa. Eh, bim, bim, bim. Telung puluh papat toh. Telung puluh papat seket dicukut telung puluh papat berarti kari seket telu. Puluh papat. Asyik saya naturah kan ya. Nyon pamit. Kena kau dawet wis lumayan. Serendeng. Nyon. Kue si kiai kan baju kokone wis rusak. Nggak tau kok kena loros yang ukuran nomor 16. Karo sarungnya Samarinda. Sajadah sing anak kompase enda aja bingung masalah kiblat ya terus engko lengawangi terus engko tasbih ya ora ora katil sisan ge enda aja anak kiai tak kepret ning kene iki sinyo kok kontombok maksudnya apa ge tak banyak namanya wis 5000 kiai mrekiwit berat apalih jedem widara laut ngising belom sampean ta ini digorek-gorek maning ngono ngarana mengkrengi dikumbah kok gawe nyambel maning kiai medit kaya kowe manjing neraka jahanam sampean jare kiai Barnabe suka muni wong mendem tapi loman timbang kiai medit kaya Rika malas orang aja mangkat-mangkat aja jengkel bae lah. Ya orang ini jengkel menengah ya, nyongkon tombok. Nyongkon ini 50.000.
Nyong untuk pirang-pirang kayak kayak nyong kayak mangrepane ora sadar. Nyong bisa nyolong kok. Demi takdim dengan kiai yo. Kare ora wis mana. Wis mangkat wis los-los. Duit 55 be kare. Kayak mundur gane. Piye men? Gane mundur mlakune. Eman-eman sih kowe. Ketak cukut. Lah kaitan apa, Pak? Hajar sih sendiri. Kualat kon masuk. Kualat apaan wong ge lunyu ka. Pangapurane ya, Kyai. Aja celok maning. Cecek sisan. Kayak bocah kaya anger karo wong tua wani, tapi anger si slendeng langka kaya sepi ya ngaton-ngaton. Iki persis kaya Harno. Persis blak. Anger ana digoyang-goyang, relaka kaya mesti digoleti. Mesti wis. Toli alasane mesti yen ora bojone ya anake muni mriyang kowe. Ning ora lek keliling luru duit. Iya. Emo. Luru duit wis setoran. Wis setor. Ya wis muga-muga hasil maksud Allahumma.